anger wong sing pada seneng macan iki nang akhirat panen buah-buahan surga. Lah sing ora tau maca mongko teng mereka iri wong age pada panen mangan buah-buahan surga, jenengan ora medhuk tingak-tinguk kaya ndeleng bocah cilik mangan es. Karena bocah cilik kaya mangan es comak-camuk jenengan ora duwe es dhewe ndeleng dong. Susah nyong doyan kue. Oh nate ndeleng bocah cilik kene kok. Kula nate Pak ngertine bocah cilik kaya mangan es, bocah cilik liyan ora nyekel es kok. Susah ngomong nyong betau ditekokna es. Nang biyunge menan ukane sing abang. Bocah cilik niku mangan es bae lah. Sing ora mangan es susah ndeleng napa susah. Karo sing dilewer nyong begelem dilai kaya kuwe. Ora dipedhil-pedhil sisi ngomong malah nyong jaluk long lamutan begelem. Rong lamutan bae kok anggen nyong ditokokna nang biyunge wetek wae ya. Ora diwae-wae sisi ngomong nyong doyan klamite. Jenengan kene nang akhirat wong padha nampak ganjaran-ganjaran karena omongan-omongan sing apik kok jenengan ora tau berzikir, ora tau maca baqiyatus sholihat, ora tau maca tasbih, ora mau tata tahlil, jenengan teng mriko nangis sebab Gusti salah kula dadi wong kok males temen, lambene ora tau go maca zikir, salah kula, salah nya napa bar pisan amalan zikir gedhe manfaate ngerti ya kula rinajeng zikir terus kula badhe wangsul ngalap dunya ora nyono babar pisan ora nyono babar pisan seprana seprana anggon urip nang alam dunya ora bisa ngrekso lisan kula senenge kur ngrasani apa senenge ngomong nak eleke wong liya ora tau zikir ora tau maca Quran ora tau maca tasbih ora maca tahlil bangeten kula dadi wong urip Gusti ngerti kaya niki Gusti rajin dikir, rajin maca Quran. Gusti, kula nyuwun wekdal mali badhe wangsul teng alam dunya. Saestu kula badhe ngrekso laisan kula Gusti. Wong wis mati ora bisa urip maneh. Lan anggarane wong ngaji direngok. Senajan golek ngaji bahasa Jawa ora pati mudeng-mudeng sementara ya diringok. Kader golek ngaji diperagak. Kudu sesek nger. Ya. Bu. Bu. Ayo direksa lisane nggih. Ngadah-ngadahkan zikir aja ngacah-ngacah nyaci maki wong. Umpamane terpaksa ndang ditutupi dengan ngomongna bagus nggih. Nggih. Bab wong apik mesti ana eleke wong elek pun ana bagus e diceritakna ya anggar wis cerita keprucut ngomong eleke cepet-cepet diceritakna bagus e syukur-syukur sing ngomong bagus e tok niki jenengan kuar berbunga-bunga insyaallah Allahumma lisan itu sangat tajam tajamnya lebih dari pedang bicara tahan semuanya. Alhamdulillah. Itu yang belakang masih tahan atau tidak?
Masih tahan semuanya. Alhamdulillah. Yang sebelah sana bagaimana hitungnya untuk kalian? Alhamdulillah. Allahumma. Jangan kemana-mana dulu, saya akan kembali setelah yang satu ini. Kita tampilkan sinden Laura. Ngatek apa jagong? Ayo tabui karo tabuhan ketoprak nggih. Ayo men mandan kayeng. Lutung ke sarung. Tukang tabuhan mandan keselen dedeleng kaya-kaya duh kaya celurut gotolanan kucing ekrak teklok temen lho sindene apa maning lho kaya duwit ewon gotolanan bocah cilik kena ngumbel baru duh ngono kuwe sindene apa gak temen go tambah apa jenengane men-man dan gue gayeng-gayeng ngonok dengan nembang sebisa-bisa nek nyontok nungok nak nak jenyong istua ya nak ngeringok nak gending yang ngasih mantep ngonok ngonok nyongro butuh cuma itu gue dibayaran Allah kapan bayaran nek jen kang togok menangnya dewet ya nyongro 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 toro bungon nak. Wes ngono kuwi sindene. Lagune apa, Gok? Lah, iki udu togok nyong alah. Iya. Lagune apa Sarawita? Kuping-kuping wiselen. Antara Sarawita kan togok karo suarane tuli beda. Nyong suarane dreper-dreper. Togok tuli kaya kowe tuli ya, Kang. Kulo kuwi meneng botok nyurmu. Cek kusuk. Ngono. Nembang ngono nyong ora melu-melu kaya kowe. Dah tenang buri lah. Allah, ketua tu lu ngatur nang buri. Nang melu yo aku melorot tadi. Orang bisa ngatur. Wis ngono sing dene cakapan ngomong. Nembang anak aku ngibur karo wong sing wis mulai badhe ngantuk kan kok ngaji nek bisa mlebu maning. Wis ngono. Arep eling-eling ya kena. Arep apa aja lamis ya kena. Apa bae ngono tak serah nak nyoh kowe ngono nyotok jagong nyoh turuk ya amplop disegup wis ngono karo geol-geol jarane kae eh lah nek perlu malah jiot nebek kae dari lanangan ebek kaya lanangan ebek nyaling-nyaling mas ayo ayo. Orang ibing tak ngerona. Ya iya. Oh ya, oh.
ngumbet. Sing ngumbet tuli dalange. Oh iya. Nyung ya ora. Wong ora diomani. Wis ngono, diterus. Padang ngaji kyaine telat aja lali ayo pada ini telat. Nah, telat kan? Apa mau terus ya? Ayo ngaji nih ngawis pada sholat. Wis, udah kayak gue. Apa sih? Ngaji ya ini telat. Ayo aja lali, aja ninggal sholat. Ngomong kayak gue nih. Orang maksudnya ngerana ngaji ya ini telat, aja lali, aja ninggal sholat. Gue berarti mana ngerti ya gue sih telat-telat baik kayak gue. Oh. Kayaknya marah kena lari. Loh, lari, lari. Orang sing anyang orang. Kayaknya telat nih, aku sing perintah. Malah terlalu. Ya perintah kau nagib, orang tau man lah. Bilang lah ini dua dawer itu loh. Suak-suak lombena. Ajak ke suku. Kau suapu, kau suku. Sing sabar. Kau sabar-sabar apa. Terus ngonoh terus. Nganggo kupluk di tengah sikin nerang napa kowe nyong garap nerusna kin arep nerangna masalah ijro midrud ijro midrud iya ijro midrud udah ono
Sing penting nomor siji kemos durunge nyong nyerang nak Isra Mikraj dieling-eling. Wong kowe usaha lahir usaha batin men bisa khusnul khotimah kaya kowe. Lha iya apa-apa tolong apa-apa lumbu. Usaha batin mau kendonga karo Gusti Allah. Nyuwun kaya kowe. Sebisa-bisa nyuwun karo Gusti Allah. Kowe aja ngasih penyuwune ora ditolak. Kowe dadi wong aja indang sing nyalek kaya kowe. Carane kepriwen? Aja seneng ngomong naeleke wong liya. Mulai tutup ada seneng zikir muka-muka. Kowe usaha batin. Lah usaha lahir kepriwen carane dadi wong bagus mung kowe menungsa. Hablu minallah, hablu minannas kowe duwe imbang. Nek ora ngono arep dadi apa? Ngono lah. Bolo kang domengam asampo sami medal lilir patet wele teng kota poncang nyong mangundra niti bencang sangat ciwicil lah Isra Mikraj kula mboten ajeng nyeritakaken kisah awit awal ngantos akhir wong wektune wis wengi ya nggih. Kula badhe ngaturaken pelajaranipun mawon mangke tiga mawon go renungan nggih. Nggih. Nek kisahe ta wis padha ngerti Isra Mikraj. Isra niki perjalanane kanjeng Nabi saking Masjidil Haram dugi Masjidil Aqsa Mikraj minggah Sidratul Muntaha. Sing temriko nampi dawuh salat limang wektu. Nggih. Mulane mbah-mbah rin gawe ura-ura. Isra Mikraj jenjang Nabi mon didawuh kang kuwasa salat limo oleh-oleh wajib kanggo muslim sedaya melaca nganti lali sing sinten kemawon lali digelandangane neraka saya ngaten nggih Isra Mikraj melampahi kanjeng Nabi saking Masjidil Haram Masjidil Aqsa minggah Sidratul Muntaha nampi dawuh salat lima waktu sing kudu dilakoni sak umate aja nganti wal sinten uwal gelandang teng roko jahanam niku kisah lah seniki pelajaranipun jane akeh banget ning kula badhe matur telu mawon lah nggih.
Nggih. Lah engko enggak kesuwen kok di pada ditinggal tuk siji bali tuk siji kula ngomong dhewek ya ora kepenak lah. Mboten-mboten tulising ora. Monggo mirengaken aturipun Pak Kiai Zainuddin. Saudara-saudara, ada tiga pelajaran penting yang bisa kita ambil dari peristiwa Isra dan Mi'raj itu. Apa tiga pelajaran itu? Nek percara Pak Zainuddin nggih. Nek cara Gus Dur dora sekalian, sebenarnya pelajaran dari Isra Mi'raj itu banyak sekali. Tapi oleh karena waktu ya apa boleh buat. Dan jam 12:30 mau diceritakan semua mau apa? Itu aja kok repot. Ulane monggo senajan mung telu nek digatekke terus diamalno, moga-moga dadi amal saleh nggih. Nggih. Urip kudu rasa, rasa, rasa. Sabar lan waspada nggih. Nggih. Monggo digatekno. Napa telu niku? Siji Isra Mi'raj niku ana hubungane karo salat lima waktu. Bulan nama siji ya monggo mengeti Isra Mi'raj sareng-sareng dandani salat. Tek. Wong sing akeh masjid anyar, musala anyar sing sembayang wong bodol-bodol tok. Sing adzan mbah mbah Allahu Akbar, Allahu Akbar. Rampung adzan puji-pujian Allahumma salim sarunge ngepir lawas ora dikumbah golek mlaku kedadar kedadar gawa tekan dikebutaken breng mambune lajar nganti suwe ora ana wong mlebu-mlebu bareng mlebu ninine rodong jarit jari tetes go apa nggendong putune mambu pesing. Lah jebulane mburine ana ketinggi mati mambu. Napa mambu ketinggi? Kedadar kedadar nerusna. Sayyidina Muhammad. La ilaha Nah, nganti-nganti suwe orang anak memang belum membeluake kaki ini malah ngentut. Golek putus suwe banget anu anyang-anyangan. Nembe rampung utik-utik mlebu maning, lampung utik-utik mlebu. Lah wong kakine wis manden ora beres. Silite wis ora pati normal. Dadi utik-utik bae kaya kreminen. Nganti suwe akhirnya mlebu ninine wis turu. Dan yang turun iyalah wong adem. Jangan sholat dewekan. Nonton masjidnya tak gede anyar ning sim sembayang. Wong bodol-bodol lebihan gemian be kadang-kadang ora cuk. Sampai-sampai ngelus dah. Astagfirullah, astagfirullah. Wong astagfirullah, astagfirullah. Bareng imami lagune campur sari wong gemen potolane beng. Maca Fatihah kok iya karena butuh wa iya karena stangin ihdinash shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim iya karena butuh wa iya karena nah sing dadi makmum sindene ya iya karena masjid anyar musala anyar sing sembayang wong godol kata niku masjid mereka-mereka. Nek sida mukti sih kula mireng kabare ora kaya ku masjid anyar musolane sing sembayang mangsane jamaah rapet jipet dikunci. Maksude bar jamaah kaya ku. Wong sing ditiru nang Madinah. Madinah niku wong kapan rampung jamaah wis tutup rapet. Ana sing nang jero lengkon ruh kon mentuk. Bu nanti mereka apa derek? Kepengen apa mboten? Ya mangkat. Kepengen ramakat mangkat daftar beora sih kapan coke? Oh daftar sih gini mangkatnya tahun 2022. Ge? Lah kalau nanti yang beri kok gini kok anggeris jamaah rampung kon pada mentu.
Teng mriki kadang-kadang malah urung mulai wis ditutup rapet. Sing garap jamaah mitir-mitir golek dikunci. Jebulane nang RT nek. Kuncine. Lah pas nang gone RT nek malah digawekna wedang. Ya ora sida jamaah, malah ngobrol bae masalah peceklik. Ya wong kene model. Mulane masjid kosong ya ku. Lah niki monggo kanthi mengeti Isra Mi'raj dandani nggih. Sebab sapa? Kanjeng Nabi wis ngendika. Wong sing padha rajin jamaah arep dipun paring anugrah limang perkara. Napa anugrah limang perkara? Siji, la yusibuhu fakrin fakrun fid dunya. Ora arep ngalami dadi wong fakir nang alam dunya. Uripe gampang tentrem. Selalu salah. Adem ayem anteng. Lambe soek. Kalau ngomong delawar-delawar. Niki sing sakinah mawadah warohmah. Diomongna ta gampang ning dilakoni abot. Salah baik. Jadi siki akeh wong urip pada gringsang, sugih ya gringsang, melarat gringsang sebab wong padang remeh nasem. Gini wong iki. Engga dana sembahyang be padang ngenteni iklan. Lah ya bener. Angger iklannya nembe butuh. Pas sembahyang harus ngenteni sinetron bonter bong tuh. Cepet teman Bu Iyan wis apal. Sembahyang kok apal-apalan ya wong kene model. Pemane kaya kakine sembahyang kok nganti katok kaya ambruk. Nah, kula nglodong sarung kepriwen. Bu. Ayo dandani salate sapa sing padha rajin jamaah siji layu sibuhu fakrun fi dunya ora paling dadi wong pake nang alam dunya senajan dadi wong miskinah uripe gampang dipun pari ketenangan Gusti Allah. Ning wong sing padha remehna sembahyang uripe bisa gring sambuk bandane akeh kaya ngapa ora bisa tenang uripe. Sugi-sugi ora tenang ya gara-garane niku Pak. Orang yang korupsi 1 miliar itu bukan orang miskin, orang kaya tapi enggak tenang hidupnya, betul? Orang yang jebol bank sunturi kaya tapi enggak tenang hidupnya, betul? Betul? Mulane wong sugi ya anggar pada ngremena salate, tambo sugi, tambo kepenginane, akhir tambo utange pet mumet nang cicilane. Ngono dititene wae ora bisa ngenen nafsune, tambah sugih, tambah kepenginane, merasa mampu, tambah utange pet nang cicilane. Abun ulun ya pecocol pecicil, ana HP mone ora wani ngangkat mesin tagihan. Ngenapa nggih? Bojone ya golek jaluk sesela kaya no, nyek-nyek arep nyekek-nekek. Anake ya kaya akhire kadang-kadang gara-garane ora bisa ngengkeng hawa nafsune. Suki mumet gelem setruk sing melarat mumet gelem stres wis gari mili ngono. Apa cocok setruke apa cocok stresse? Nek ora mili aja mangkat. Bingung napa panitia. Lah mili ora mangkat. Ditunggu-tunggu malah kur mubung-mubung tok kuwi mesti kartune didol nang jaba. 35.000-an wingi. Mula netungannya ora pas ya ku, wong anu dituku. Bu, wong sing padang remeh na sembahyang, uripe bisa gringsang. Ning wong sing padang na mantep ngibadah sholat jamaah, insya Allah uripe bisa tenang. Allahumma, sing nomor loro, yarfa arep ngangkat sapa Gusti Allah Ta'ala adzabul qabri. Ngadabe kubur arep dihilangi nang Gusti Allah. Main apa mboten? Main apa mboten? Jangan yakin napa mboten teng kuburan wonten siksa. Pitados napa mboten? Mbon nate napa dereng? Yang kode lamaning. Aja kira-kira wong karepe jenengan kaya wong Gusti Allah ngersak nanti ya. Ya moga-moga ora aroma. Sebab ana wong peng ana wong nyoba apa temenan nang kuburan ana siksa gawe luangan terus niki ditutup sogi selang mendhuwur go ambekan
terus tangane nyekel napa jenangane tali wis pesen karo sing nang dhuwur kok anger taline apa cepet-cepet didudah. Temenan kepengin buktekaken bareng nang jero kuburan critane urung nganti suwe, Bu. Taline obah ring langsung didudah niki ndlewer getih. Critane ana suara kaya seru banget sampai gendangnya pecah terus dadi budheke. Akhirnya wong niku yakin banget nang kuburan ana siksa. Nah, namaning wong sing dilalah keliru pas mendem wong mati nggih terus didudah nembe dipendem urung suwe niki napa jenenge kaine anak luka bakar wakrawe sehingga yakin banget nang kuburan ana siksa. Critane anggar wong wis dipendem niki sing napa nganter niki wis padha mlaku kira-kira 7 tindak malaikat mungkar nakir rawuh angger sing ditekani wong sing ora salat wujude gegirisi swarane kaya bledhek. Sampe takon, "Man, rubuka sapa pangeranmu?" "Pangeran Diponegoro." Ya wis kena digandeng langsung. "Sapa imammu?" "Imam Bonjol." Wis. Lan wong sing padang remeh nas salat, "Oh, ngati-ati uripe." Kanjeng Nabi nate liwat teng kuburan tiba-tiba menclas godhongan ditutupaken. Sahabat takon wonten apa Kanjeng Nabi? "Kae nangis ora ana wong nangis." "Kenang apa kok nangis? Kenang ngarep-arep dongane anak sing nang donya ora ana sing ngirimi donga. Nglangsan nang kuburan nangis ora ana rapunge." Suara